Neng, malam tahun baruan, mau jalan-jalan kemana? Ke bawah pohon aja, Bang. Emangnya mau ngapain di bawah pohon? Megang burung. Dek, kalau ada cowok ganteng, bawa mobil mewah, ngajak kamu kenalan, dan langsung kasih kamu uang 10 juta. Apa yang kamu lakukan? Aku akan menolaknya. Wow, kamu menolak uang 10 juta, Dek? Iya. Kamu wanita yang luar biasa, tidak matre. Insya Allah. Terus, apa yang akan kamu katakan sama cowok itu? Aku nggak mau uang 10 juta. Aku mau mobilmu. Ini parah nih. Halo Ma, Halo, piye? aku ra bali, Ra bali. arep ngene mbok nom. Oh, akan mbok nom. Oleh Ma, Ya ora apa-apa. Pirang dino? 2 dino. 2 dino. Ya nek arep 3 dino, 4 dino ya ora apa-apa. Duitnya cukup kanggo belanja seminggu ra Ma? Ya cukup kok duitnya nggo seminggu. Oh, belanja seminggu saya cukup ora apa-apa. Aku berangkat dulu ya Ma. Iya. Ya wis penake. Nggih, hati-hati nggih. Mbak. Apa? Aja galak-galak to dadi wong. Lak celuk tok ae. Ora mbok kei popo mbok celuk tok ae. Gampang kok tak wae jajan, aku tuku jajan wokeh. Pani. Lah nyapa ora wani, wong sik Padang lho. Jogok jaran. Ora sanesu-nesu to. Engko tak wae jajan. Ceritanya aku mau tuku jajan sing saka ketan karo kacang ngono lho. Ora takok. Ngerti aku nek ora tekok, kita omongi. Lah jare bakul ewe jajane jenenge turuk bintul. Tapi pas tak pangan ora enak turuke. Sik, Jin, tak golekno ngamper ndas. Sik, endi Mas? Piye to jane iki? Anak 5 kaya warisan. Lah, anak 5 iku kepiye sing arep mbagi? Ya gampang, karo aku 3, karo kowe 2. Lah, enak ae Riko. Aku sing ngeden, aku sing nyusui kok aku sing 2 Riko sing 3. Aku lah sing mbagi, aku 3 Riko 2. Loh, lah BBT kan saka aku. Ya mestine aku sing 3 kok. Aku pun ya kesel nggarap kok. Pokoknya aku ora trimo, pokoknya aku sing 3 Riko sing 2. Ya ora iso. Kan aku bapake. Loh, aku kan mamake, aku sing ngandung 9 wulan. Loh, aku sing golek pangan. Aku sing ngurusi kecilik. Ya, ma iso pokoknya mesti aku 3, kowe 2. Nggak iso, wes ngene ae lah. Men adil iso telu ngene ae saiki. Yuk kita gawe sitok meneh saiki yuk. Oke, sapa wedi kita garap saiki. Iya. Enak wae wong aku sing kesel ndelik-ndelik kok kowe sing arep 3. Aku pun meremale anggere Riko sing meneh. Pak, Ma, bahasa Jawanya apa kabar? Apa? piye kabare? Bahasa Jawanya istriku cantik. Nah, Bojoku ayu. kenapa jadi si Ayu? Kan istrinya papa mama. Iya, Ayu itu cantik. Cantikan mana sama mama? Lagi kenapa jadi Ayu sih? Bukan gitu, aduh. Istriku cantik itu bojoku ayu. Udah. Bojomu lemu. Iya, Mak. Bojoku iki pancene lemu, Mak. Bojomu nesansu. Iya, wis lemu nesu wae gawene. Bojomu kurang ayu. Kurange iki mek saithik, Mak, ayune. Gampang solusi. Terus solusine ku apa, Mak, ngono iku? Duit solusine. Kok iso duit ngono iku piye, Mak? Mergo duit marake kuru, duit marake guyang-guyu, duit iso tambah ayu. Cara saliyane duit iku mosok ora ono, Mak. Kok duit ae? Duit Mas, duit. Yo duit. Padha wae tibae. Ya bangun ya jam 12 sih lo. Iya, Dik. Nah bangun ke mandi kono lo. Iya, sik tok.
Ndak sarapane tak cepane ke mau nendur meja sambil kopine barang. Oh iya rokokku entek mbok tukoke purung. Wis tak tumbasne rokok esuk mau. Ya wis tak kira lali. Jane mambe mantuk jam piro to? Mulai jam 10 mantek saiki tok. Dolayan tekmu saiki biasanya entek oke. Iya kanggo sesuk meneh, Dik. Ya aku isu mau peduan surti lo neng pasar. Iya piye? Wonge ngomong apa? Jarine mambe kamu gonceng rondo. Iya, Dik, rondo Taiwan. Dijak ndi? Tajak mangan. Mangan po mangan. Mangan, Dik, sumpah. Yo wis mangan gak apa-apa. Ora nesu to? Ora nesu lah jaremu nek membahagiakan rondo iki berkah. Lah iya ngono lho, muteng no kok. Tapi awakmu tak bebasne yo aja kebebasan lo ya. Iya ya, Dik, wong trimo tajak mangan kok. Gak apa-apa lek trimo mbojak mangan ae. Ya ngono kuwi nek mulih ngono kuwi mbok sangoni apa ora? Ya ora wong dikukur 20.000 tok. Ya disangoni to yang tuku skincare kuwi menggoa rono rene rumah samu gombal amoh ngono ya mbok gelandangi tok. Ya sesuk nanti duit. Wis nangian ngono. Oke. Lah, bobok ya.